Ndang to. Ayo ndang. Ndang kok disawarkan Mbah Mudin mau ndang. Ayo, ayo. Alah. Niku pemalu kok niku, Mbak. Alah ora oleh astabratai pemalu ora oleh ngisin-ngisini. Ora aja gedhekno kemaluan. Terus to. Ngene iki yo ngene iki lho medeni sekali muni mak celeng. Ayo ngadeg le. Timbang kowe dilokne kemaluan ayo ngadeg. Nah, cuman teh bagus. Lho, jangan meremehkan astabrata. Elok enten sing saged beksa. Enten sing saged beksa. Enten sing saged pambyawara. Suarane yo apik-apik. Suarane apik kabeh. Elok niki. Wah, nek kadung joget, wah jan kaya wong-wongan sawah. Kok malah lungguh? Apa-apa justru berdiri iki disoteng HP ning crentel kok. Kok yo lungguh ngene iki. Sapa asmane? Cemplon. Asli jenengmu cemplon. Karis. Oh, Aris. Karis Daji Laknat niki niki. Aris apa Arus? Karis. Aris apa Arus? Karis. Karis. Ya ini, Mas. Semester berapa? Semester berapa? Semester piro? Semester 5. Wah, luar biasa. Kok ora lulus-lulus deh kowe? Lagi awet to. Oh lagi. Kampusmu ngendi, Cak Bagus? Teng UT Malang. UT ki apa? UT Malang. Universitas terbuka. Oh iso terbuka iki ning ndi kuwi? Lah kuliahe teng omah. Ora nek gedunge Mas, gak ono gedunge. Oh, alah ya. Iya, iki Mas apa mau? Jenenge Aris. Karis. Karis sih duwe pendono iki. Kok amen demoki ngene nyapa to Le? Ya cek dinahno tak tekoni. Kok amen demoki ngene iki nyapa? Niku anggere ora didemeki sithik nang umbelen. Ayo jadi bawani sik. Niki bawani napa? Monggo. Nggih. Bukan Mbak Deni. Pamerno Mbak Lucy, awakmu cah tari sing hebat ngono lho. Aja ngisin-ngisini. Pokoke Tari apa lari? Mahasiswane sing mlebu astabratai mahasiswa petingan pilihan. Nggih, nggih moho. Nah, dibuka Mbak Yeni sik ya. Apa sampean sing buka? Sik to, dadi wong lanang sing gagah ngene lho. Sing tegas. Wong lanang ki apapun yang terjadi kudu tatak lho. Profesional iki anggapan bojo loro. Lah ora apa-apa, Mas yo bojomu kedaluarsa wae ora apa-apa. Malah wong ndang awake enom. Jiungel lho, Mas. Ya Allah. Malah curhat malahan. Konjuk loro. Tare urung wayahe ora usah bingung. Ora bingung. Nah, kaya Mas Akbar ki lho. Akeh sing ngenteni kowe ya oke. Sing DM aku Mas Cemplon nyuwun nomere ngono kuwi. Arep kon dadi pembantu. Apa? Nomor napa? Nomor HP to. Yo. Yo, jajal. Iki jenggleng iki jenggleng. Jegleng. Sik mu bawa siji nyengleng iki enek munyuk teko gendang jengleng sik. Jeglengen sik. Kamu tok pembuka tok. Pembuka iya. Iki bawa apa? Boten jengleng. Oh, jengleng. Ya Mbak Deni. Luar biasa. Wah, jan masyaallah. Iya. Enggak apa-apa, Le. Tunjukkan kebolehanmu. Kuda-kudane tari ngene iki. Iya. Wah, ngono lho. Diomongi yo. Contoh Mas Akbar. Ora usah wedi-wedi. Katokan lha iki. Oh, katokan. Atomu Kayak training mbokmu to lho mboke. Iki penyimpinge dalang Akbar kok katoke Puma. Tulisiane kok Pinocchio. Oh, sarung. Oh, sarung. Masalah pinter, santri kok padak nih. Ya salat. Salat tok ya. Iya. Monggo Mbak Yeni. Ayo. Mampiat manyo. Pamerno Mbak Lucy. Wah, bagi ngono ki ra ngajeni pengendang nek polah nganti totoan nyawa lho. Kowe kok mak tulit ngono ki. Kok kaya wong bar sunat. Lah sampean winginane nggih ngoten kok. Oh ya. Aku sing salah ya. Sing nyontoni. Pisan kasih ora trimo, aku gak trimo ki maju jengleng Mbak Deni. Mbak Culit. Majuane gek sing rada mempeng jengleng Mbak Deni ki sing ngrasa. Suarane gandeng balambiangan. Ayo.
Kowe kaya film horor sing dadi pocongan keton. Mak telelor. Ndi iki musuhe ndi Mbak Jeren? Musuhe munggah le gandeng. Wah, kowe jere ngefan pol karo Mas Akbar Drewangi kok kene kok gale. Oh niki kenalan jenengan. Masyaallah nggih niki Sik aja medon iki, Go. Aja medon sik. Kayak kembar ya. Jejer. Ja. Iya. Masyaallah. Ayo. Awas salaman. Iya. Iya, masyaallah. Nggih, saliman karo nyanyi esem guyumu. Ngono. Iya. Kowe kembar iki percaya kabeh deleng niru lek mekrok padha. Waduh. Nggih, deleng. Hadap kamera. Alaman kowe bodoh. Jejer hadap kamera. Jejer Hadap kamera. Iya. Ya ta? Jangan. Piye kaya layang kumitir layang seta. Ki kumitire ki setane. Iya. Ki wayahe sapa? Jejer ki ya. Iya, Jejer ki. Ki sapa? Asmamu sapa? Dan nyekel mic to, nyekel mic. Kula gandhen Den. Iya, saka ngendi gandhen? Saking Trenggalek Kota Tempe Kripik menika. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyusulane numpak apa ki mau? Niki wau beto nyuwun sewu roda kalih sepeda motor. Ndereke Mbak Lucy ya. Mboten lah kula pancen wingi tasik ana sing ketilapan kalih kula. Wong wingi nggih kula nyelang mriku gek karep kula badhe kula balekke. Moja. Iya. Lah ngoten. Ning niki wau alhamdulillah Den. Kula saged mriki niki wau jane ana gegeran kono ngen wonten Kota Adipura niku lho. Heeh. Niku rame sanget estumi. Nyapa? Aneng kono kan yo wah wong-wong batinku apa lek enek hiburan apa piye ta? Tibake mengke wah tabrakan gedhen. Mantar Aku yo teko mandek neng kono penasaran. Penasaran Den. Masuk kono. karo cemplon cedak. Aku pilih sing kene ya Den. Yo gak karo cemplon jejer. Sing pundi? Cemplon iki lho. Niki Mas Cemplon. Iya. Ateng mriku wis genah. Wah. Kalau dhuwur men ta. Iya. Aneng kono kula nggih, kula dulure. Nggih. Langsung ning kono kula medhon jegrek, kula dulure biyak kabeh. Blek tibake ning kono mang tabrakan. Wah, jan mengenaskan. Motor karo motor apa mobil aku kok ora roh. Menika asu alih kirik. Oh, lah yo tunggalmu arep cemplon. Oh kali niki. Oh iya, ning alhamdulillah kula niku ngepen kalian jenengan. Jajal jenglengamu kaya ngapa ayo. Ayo. Dites no. Nggih. Jogetmu piye aja ngisi-ngisini kowe. Arep pamer joget to ya piye. Walah, alah pada diunjuk deh. Ngomong yo unjuk ngono kuwi mau cet ngono. Coba gendaken anu sik dites sik aku ora percaya lek kowe pinter joget. Iya. Ada kedang ngono sik. Tuk. Yo. Lincah. Ayo plon kaya iki mau. Terane. Cemplon. Kaya Mas Gendeng. Alah, plon. Keprek piye? Ayo nih, anu kendang dangdut dites cemplon. Ayo. Kaya cak percaya lek joget le. Kendang dangdut. Rada cepet. Cepet meneh. Cepet meneh. Aja ngisi-ngisi asta berata. Cemplon aja ngisi-ngisi asta berata. Ayo. Coba le. Cemplon, ayo nek. Cemplon. Alam saya. Ayo, kaya iki Bang, kaya Gendeng. Ayo. Iki lho, iki le. Nggon iki lho. Gak ora trimo aku. Sik. Kaya kucing golek mie emboke. Sik le, gak ngono lho le. Bokonge di maju mundur ngono lho le. Iso. Iya. Ndang to diwarani ndang. Ayo pisan gas. Ayo. Den, ayo. Dangdut. Yo. Nah, diwarani sing ngono sik. Duk. Kok kaya Prancis joget. Ayo. Pelan. Ayo. 1 2 3. Puter. Maju, mundur. Iya. Alah wis ora kuat. Wis muduna wis gak apa-apa wis yo. Wis akeh aku. Aku nyawang ra mentolo. Tapi wis luar biasa. Luar biasa niku hebat. Kemajuan. Role Astabrata kok iya. Nggih Mas Cemplon niku. Rol napa Mas Timi? Rol. Oh Pak wonten ngeten to debus. Iya lho kowe ya iya ngono kok. Nggih. Kok kene. Kula jane kula kalih jenengan pen kalih Den Akbar. Wah, jan. Priyantun kok bagusé mboten jamak-jamak nggih niki lho. Saiki wis tamat tenan to. Tapi kula nggih tamat saniki. Ning nyuwun sewu aku ya ora kalah to.
Lho, jenengan pasti lho nek ningali kula. Piye Den koyo Kalah apane? Lho, tambah resi ta kula? Lho. Resi apane? Lho, kula kan nembe wingi disuwuk ning ngene niki diparingi wedak lho. Niki wedakku lek roh rego larang. Apa? Panbo. Latulip. Panbo. Bajiret iki Panbo ngene Pak Mudin kuwi. Wonten turahan kok. Pawaan dagelan sobek iki. Ayo terus. Ah.